Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My friend, welcome back to my channel. Nah, iki aku mengakui kekalahanku, bro. Kekalahanku melawan Muji. Jadi di luar ekspektasiku, Mang. Ternyata Iwan ini malah ngongkon aku balapan mangan karo Muji. Lah musuhnya mesin tempur. Musuhnya iki bego kok musuh aku ya wis beyong mujek kelasnya cara sekrop iki langsung rock ngono langsung sak angkong lho. Lah nek aku wis sak bro, jadi aku wis mengakui kekalahan, gak nutut. Iki mungkin klasik tomblok barang yo go karuan iso ngatasi nek kelas nek musuh mujek. Dadi nek ya wis aku wis mengakui nyerah iki ambek Iwan malah kon aneh-aneh tapi angel cari musuh mujek sapa ya sing ngatasi Tom kira-kira Tom? Yo Kiro. Aduh, Sengeda ya. nyelukno Kiro iki kok Medion bedarane ora butuh biaya transport piye to iki? Ya apa ya? Biaya transport, bensin, rokok. Lah nek ade modal dhewe ya men to, Blok. Oh, ngawur rek. Sing delok pira kontene dhewe lho, kaya sing delok dhewe ewon e. Delok mentor 2000 3000. Ya alhamdulillah jare sing delok kok. Ya ora? Tom Baikun. Nek apa iki jenenge? Ya wis sing lokalan kene musuhe. Lah kene berarti iki di musone. Kipin ngatasi berapa kipin, Dok? Heh? Apa ya? Karuan kok ya, kowe karo semangka dek ingi. Siji lho. Blok, piye ya? Wah, aku sempat pikir benjing. Iki Muji kaya ngono mangane lho. Lep. Lah iki mang aku ditemani temanku, Bro. Gus Tommy alias Gus Peng. Tapi ki gawe katok, Bro, ora gawe sarung, winganane tak Gus. Iki terus sarungan gondal gandul akeh wong sing takok, Blok. Jenenge kowe kena raja singa. Tomblok kena raja singa Pak Cek kok sarungan jare ngono. Jang, kowe kena raja singa apa raja Namrud? Ora to? Sumuk Ya cumae tara ya 500 sempak kok. Brodol iki ora to Blok rambutmu masih? Enggak. Apane sih brodol iki? Rambut. Ora kowe keketoke kok hari ini sehari tak pantau loh kamu bersama Korea Channel bisnis apa? Gila wedhus. Gila wedhus. Golek wedhus ki rencanane mbok go piye? Tapi tak dhewe terus garisku tangan iki ra enek mbok kitab iki. Kowe open-open iki cocok nek. Yo, aku ngono yo. Yo. Gak cocok. Gak cocok kok yo. Open-opene sing gak betah melu. Lah lho. Aku nek kok vlog koret wis mau wis. Aku wis menyesal. Nyapa? Atul dus teate celengane Pak Nibga wis menanak. Aku menyesal pokoknya. Jadi aku tuku lagi gak akan balani untuk kedua kali wis. Memang penyesalan ini selalu datang ngono kuwi, ngono lho. Ya lah, wis ya. Ya wis to, wong kene ya sak kanca. Besok neh ya. Besok neh, kengke ya wis tak kekno sing sitoke gantian ya. Ya ora, Blok? Ngono. Jadi penyesalan iki enggak pernah. Penyesalan iki memang ngono kuwi, Blok. Selalu di akhir. Ora iki wis aku gak ngurus wong komentar bareng kok. Wong ki yo duit-duitku batat kono kan terserah aku. Yo. Wong komen yo sepian aku. Sementing intine aku sitok menyesal wis. Menyesal nyapa kok tak dol ya. Ya karena uangnya butuh lagi. Uangnya serba kebutuhan. Kebutuhan mendesak dan mendadak ya. Jadi wong butuh wong iki gak ngerti asal wong iki kurang ngomong komen. Wong iki butuh urip ki akeh. Uga angger anu, ya wong sing sugih lho ya kebutuhane ya akeh. Apa nek iki wong cilik. Apa nek iki saiki dadine apa duwene awake dhewe kan didol. Ngono lho. Mas Yongko nek didik dituku neh. Tukune ra masalah ngono lho. Iki kata iki kebutuhanmu ketoke rada akeh nang bar iki. Material nang omah teko. Wis teko. Dadi kebutuhane luwih akeh. Luwih akeh neh. Rencana piye iki, Bro? Rencana kok yo aku tak tingkat sing khusus yo aku tak tingkat bawah tanah ae. Oh, kowe ning rong ya.
modelnya kelas gangsir ya minggu. Tapi apa gangsir apa ilmune apa terenggiling yang jero? Ora, cara anu ki pengen gawe rumah bawah tanah. Oh, bawah tanah ya. Soalnya di desa kene rong enak. Kok enak ya? Sing wis mulai enak daerah Dewan. Dawan di Bulu. enak. Enak to nggone ngisor kae. Kalau ada diesel loh. Nggone Mbak anu barang kuwi warunge sate mbaknya bawah tanah. Ya ora iso, kuwi di atas tanah. Kita malah di bawah tanah. Di bawah tanah ya. Gerong ya. Model kok septic tank ya, Mbak. Pokoknya model iki sebuah kayak lubang ngono lho. Kok diberi kayak atap terus dipasang kamar. Jadi model septic tank ya. Ya. Jadi arep gawe anu model septic tank ya piye ya? Iya. Aku mumet kok iso gawe omah model septic tank iki. Lah engko terus metu piye? Ora, rumah lho. Omah iki lah yang dipasang jalan. Oh. Oke, Kan perundakan kae. ndokmu berarti di atas tanah, Mbok. Yo aku ning dhuwur. Dhuwur kipin. Itu nek omah ning kamar. Aku iki gawe dhewe. Ya rumah bawah tanah gak amar yo aku. Dadi ning mburi omah. Oh, nang mburi omahe mboke. Iki material rencana dieksekusi kapan? Wis teko kabeh ketoke. Karena ngenteni. Akeh tak ngerti nek wesi. Wes mesti. Wesi, semen, koral, pasir. Oh, Pasir gung. Pasir antara sesol agak gum ya pasir. Oral ya kengke ya. koral, pasir kok terus agak anu kok bengi. Karo anu hebel kok kumbung. Hebel. Kumbungnya gak ada. Gak ada. Hebel rencanamu kok mbok pondasi. Yo saiki dislop modelnya langsung herbel langsung munggah. Yo, ya kan kayak pondasi, tapi Kan kumbungnya kan gak enak. gak cakar ayam yo. Galak lah pengen kayak kumbung yo dhewe. Tapi minimal udah munggah lho. Yo iya wis diatur karo tukang. Tukangnya rencananya sapa iki? Mul karo Budi. Mul Budi. Budine Lis berarti. Yo. Wis teko lagi Bangun namu yo bangun loh. bangun ke duit lurah dhewe to. Kayak gini apa tuh jadi? Pager kan kae kan jatahe omahe lurah to. Jatahe omahe adikku to, maksudnya Penny. Kayak di pager sih karena sering digawe sarang ular kobra mbok kae. Dadi bro dhewe to kan sering tahu tak cekel gede-gedine to. Nek udan-udanan kae mangane di pager sih. Nek diduduk sakmono kan ulo kan gak munggah kok. Aman. Ya kan jelas di kayak pager kan malah lebih resik. Yo karepe lurah yo. Lah perlu itu harus tapi dhuwur. Kan kok ditambahi carane. Kan si enak to kayak kumbung ngarepan. Oh. Tapi ki rencana mendesak kudune apa gak mikir duit minggu. Go nambahi sik tuku material apa dan sebagainya apa kudu tuku wedhus saiki? Ya ora gak ngono, material kan wis sinanggung kono. Nek pengen api ya Nambahi ya. Tapi sementara tambahin sebenarnya ya. Yo. Wis ben kuwi ae. Nah misalnya nambahi ya alhamdulillah. Nek enek sing nambahi lho ya. Karo kamu aku sing tuku. Nek sing enek sing nambahi ya alhamdulillah ora apa-apa nyapo. Ya nyapo sih ya. Ketika ada orang mau mengulurkan tangan, ade mau sar menolak ya lho. Berarti kita mulo karo Budi. Mulo karo Budi. Dadi ngono dongakno engko muga-muga doyok ya ndang cair. Ya doyok Jadi bentang persiapan. Doyok ben persiapan lagi ora mas sampai tahun iki. ngarep. Gak, gak mau lurah kayak gak. Pokoknya cedak-cedak iki makane doyok persiapan yo. Duwe aja mbok tuku udut ae. Lah ramal buru moh Omonganmu lo ceng-ceng. kleru. Kleru ya. Lah wong rok mal dulu ya ora bangun omah. Dewi lo. Apa blok? Wong larang mal dulu ya ora bangun omah to. Wong kene sing rokok kok surya sing iki ta ora iso. Ya ngono para bos. Ngono kok, Mbak? Blok lah wong gak ge omah. Kok jelasno to, Blok? Lho, Ngono coba bablas to. sing jelas apa? Sing rokok kok surya. Wedhus kuwi kok rencanane kayak kembali wedhus teh. Kok malah bablas kok ndi iki kok. Iki apa jenenge wedhus rencana mingko anu lho ganti apa? Apa nek? Kandang pitik. Ya pitenge tak tambah gladang kok kandang dus wis seneng kok. Pitike nang sore. Ora pitik wis kena harapan. Tak ganti wedhus. Berarti wedhus. Berarti ternak ayam, pengusaha ayam gagal.
ganti ganti wedhus neh. Yo. Wis pokoke intine aku masalah wedhus dhisik aku menyesal wis ngono ya. Masalah wedhus biyen menyesal. Saiki arep tuku neh. Ini golek wedhus wedok gitu iki. Lanang. Wedok wae loro, lanange kawin nyiwa. Pokoke intine aku iki duitku dhewe. Aku wis gak butuh mikir komen-komene wong. Sebenarnya iki duitku dhewe, hasil-hasilku wis. Kuwi hasil tadi. Ngepet ya? Maling kok. Maling ya? Nyapa tutupi ya? Ngapa ditutupi? Lah nyapa Wong ya? lah maling konangan tetep ajur ngono. Ngajur. Berhubung gak konangan? Ya aman. Yo. Ngomong terus apa adanya. Iya, bener, bener. Pertanyaannya ngono, kok di Bener. duit ya. Aku muni maling. Maling ya. Padahal duit hasil payah ini. Nah, jangan meremehkan Tommy, Bro. Dadi Aja mbok delok teko Petit Tete. Dadine aku omongan duit kok maling ngono iki kudune awakmu Mbok saring. disaring sih. Aja percaya, aja mbok ulun tantah. Oh, ngono lho, Bro. Ngono lho. Ngerti ora, Bro? Oh, timbangane ngedek mengeluarkan jurus engko. Wis ngono ya? Ora lah aku gak ngomong. Katake wong ngerti duit, ya aku maling. Lah piro? Padahal ya duit ya hasil payahe. Heeh. Wong awake dhewe dadi hidup ki ya kerja lho. Aja. Hasilnya kuwi ya Ya. alhamdulillah. Jadi wong ki lak eneng wong muni ngono aja langsung di Uluntah. delok sik videone iki piye ngono. Aja asal-asal tok lah. Asal jeplak. Soalnya aku ngomong apa ndenge ngene iki. Wis ngono lho aku. Wes ngono ya. Wes ya. Wes ngono lur ki. Terima kasih yang sudah menonton vlogku bersama Gus Tommy. Gimana ya, Sing? Dongakno Lancar. lancar semuanya. Dongakno urusane tomblok lancar semuanya termasuk arep gawe omah. Omah bawah tanah plus arep ternak wedhus. Wis ngono dongakno. Doa yang terbaik pasti akan kembali kepada kalian sendiri. Amin. Semuanya, ya toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.